Kudu ing Madyapada satu punika ing kayangan Junggiri Kailasa. Ya ing Junggring Saloka. Papalya warna ngarga dumilah. Ngundarandir bawana ya ing swarga loka. Kayangan sayekti bedolaning Madyapada. Mboten nate kabireng swantening sesambat. Mboten nate mambet gandaning suker sakit tanana gantaning kang kuciwa. Pangonamung nikmat mupangat satata nitya kang mangkono sayekti awit saka purbaning kawasa. Sinten ta ingkang menang gelar kayangan? Lah punika ingkang abisik Sang Hyang Jagat Girinata. Ya Sang Hyang Bathara Guru, Sang Hyang Esa, Sang Hyang Jagat Pertingkah, Sang Hyang Nilakanta, Sang Hyang Trilocana, Sang Hyang Mengku Wijiwasesa, Sang Hyang Jatimurti, ya Sang Hyang Purba Bawana, Sang Hyang Purbawasesa, ya Sang Hyang Jagat Dewa Bathara. Pangwasaning dewa tanpa winates wenang gawetan bisa binawi, wenang murbotan bangkit pinurba, wenang masisa tan bisa kawasesa. Wenang mulatan tanpa netra ngucap tanpa lisan midhanget tanpa talingan apa kang tinipta teka kang sedya dadi. Nuju sajugari tedhak Siniwaka nemadyaning bale martu kundha manik lenggahing bale Marakata. Asesemek babut pajanganing kasuwargan ginarebek sanggaring para widodara widodari. Apsara apsari. Sinten ta ingkang kabaring ayun lah punika Jawa teng sidik pengudal-udal ingkang bebisik Sang Hyang Narada. Ya Sang Resi Kaneka putra. Sumawana sebane Jawa teng Suranadya nenggih Sang Hyang Indraya, Sang Hyang Sagara. Boten kantun Jawa teng Arga Dawana ingkang abisik Sang Hyang Pawaka, ya Sang Hyang Brahma, ya Sang Hyang Agni. Katariteng mangke Sang Hyang Jagat Giripati denya lenggan dangutan keparengan nandika labet nyanggung kengetan. Lampahan kang wis pinten atus taun kawuri. Anenggih lampanipun Resi Wisrawa kang nalika semanten ngalap Dewi Sukesi.